Hah? Dapat kesemen sama Mbak Mira Wani. Apa, Nek? Mau bagi petis Pak ya. Halo. Baca, Nek. Ada. Mak bos ngono pedes ngono ku. Mas di mana pedes enak. Kayak ngono ya bapak nara dirica ya panganan. Ya. Nasi kuning. Inilah dia. Inilah proses nasi kuning. Buat tumpeng nanti malam. Saya masak cinceng-cinceng. Buat 17-an Agustus. Panganan. Ya Allah Gusti. Aku udah Aku Mbok kono. aku reman tajen kok. Tak longane banyune. astagfirullahaladzim. Ya mau tak kanune wejah temen ngene kok. Lah kok gula nesek engko. Lah iya kok tambah lancar. Wong kaya YouTube ki. Heh? YouTube andelok. Wah, aku mantuk bilang kan udah video namanya. Pas sikile nek iki nggo kula noman. Wes Pak Fitri. Wes longono kok. Heeh. Mbah tua. Iku sing ada iki kebeno. Dene ropi nek kubure kita, apa yang kita? Paling narisa simbok. Lah kono kok nak tandukne. Lantar kok nak dulu. Ya, Mas. Please. Olah lah. Oh ya bojone deh. Bojone iki aku gortang. Apa kayak wedo Ini paneka. Gotong meja kayak gudak. Kowe wingi kae mau. Kowe kabeh pantek kayak. Gotong meja digudak paneka. Oh, endi? Tapi dibuka nulis. Oh, alah. Nulis open. Kae main ngono. Yo nek sebelum nek nang tata ini apa sih itu? Panas nih. Apa iki? Heh? Anu kuwi gula pasir ya. Kalau ini gula pasir Mas. Kita sampai dia oleh benjaku pas mang bubur ini iki. Aduh. Lah sesuk wong kita nang. Bubur kayak lawane. Yo nek soto pri anak gak cabule. Bikin nasi kuning nanti dihias. Kayak cempe, ambune ya kayak cempe ambune iku ya. Kuwi dhewe pager anu kok banjir kok sawi sa. Piye pager kok banjir wingi.
Mungkruk ora omae. Mungkruk aku ora raya kan mungkruk kan. Enggak, mau besar gitu.